Nun saat kepada matur Nuni dawuh panjenengan inggih hamugati sahibul hajat Bapak Siswanto putra Ibu Rantini mapan wonten disun Kedung Dawa Getas kalebet pun RT kalih RW sekawan Kademan Getas Kecamatan Keradinan Kadipaten Mloro saking para tamu kakung putri kasedahan Bapak Ibu katepe rawuh lenggah kanthi sekeca hagas dari dawuh panjenengan ingkang hamugati Bapak Siswanto Ibu Rantini keprasatan kene topi dara menasa pirang astup miwak putra wujudan dawuhipun putra putih temanten deripun Rohayu Devi Oktavia Kajatu Kromo Klepor Mas Cahya Soleh Ras Amanda putra padinipun Bapak Rastianto Ibu Mainem wingi saking dusun Sundi RT 0 kali RW kali Kademangan Bangun Rejolor Kecamatan Pitung Kadipaten Ngawi Rawa Dewa sagung pertama kaku tulis sedahan kesapun hana wong krito kadang pramulati sinopan bagi saking Zenata Music Entertainment saking tatang MUA saking Lego Wetan Beringin Ngawi Arta Jaya Kap Story Putih Dokumentasi keparang daya-daya badhe kawiwitan adi tumuli aja keparang kawitan lumampahipun Mataram kanca-kanca saking Zenata. Sadar bagi saya mohon walas mahasih mugi beratu berhati sampai saku para tamu putih ngasedan lun wilujeng siang wilujeng penagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya wa din sayyidina wa maulana Muhammadin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluhu la nabiyya lahu dan kantuk sepujuk saking para tamu kakung putri kang sedan para pepundhen sesepuh para bini sebengkang tansah hanggung mestuti mreng pampiyan ingkang pantai ingkang pantes pinundipun saha kinebekten Rama ya ibunya santriwati ingkang rinten kelawan dalu tansah semandi kitab suci wahyu ing ilahi minangka kiblat ing panambah para kakung satene negari para pangamban pangane praja ingkang pantes nganti sagung panghormatan sewadun kaderekan kasih puji pun Allah Subhanahu wa taala katiti ing kalanggan siang menika kula lan hati wasami kaparang kempal manunggal nuhun dawuh panjenengan Bapak Siswanto putra Ibu Ratini kanthi kawilisengan selawat salam mugiatan mencapai triwonten juga agung Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka mustikane bojaka samangga diperwatan syafaatipun wonten atal kiamah amin Allahu amin. Kula minangka pangandali wara pranata haja keparang parati sing dijara sapuran labirake tentu pokok kepada sahabat ibu dawuh panjenengan Bapak Siswanto Ibu Rati keparang tetapi dalam sapirang asapun kang putra dawuh nang pinanganten Rohayu Devi Oktavia Kajatu Kromo Klepor Mas Cahya Soleh Ras Amanda jalutan ayo jenipun Bapak Rastianto Ibu Mainem ing sange Bangun Rejolor Pitu Ngawi kalebetipun dusun Sundi dadi saking pertama kamu putih kasedahan wilujeng kanthi merdu-merdi kang hangas dari Jiman Agung Nuni dawuh Bapak Siswanto Ibu Ratini para-para keparhara wong krida jenipun saking tatang Aldi MUA saking Beringin Ngawi Zenata Music Arta Jaya Audio Kap Story Video Dokumentasi ugi kadang Pramulati Sinopan keparang daya samudaya pun sampai gati sawe goy kiri kali dengan pangestu mugi rahayu kang sarwa tiniku nuwun
nyuwun sagung para tamu kakung putri Bapak Ibu semangga hamiwiti ing kalanggahan siang menika semangga adicara kanthi dinar buka wasilah umul kitab sarangan kadhereken ila hadiniya fi safati Rasulillah saillahumul al-Fatihah. Amin Allahumma amin. Sasmito saking Parangga Busana Tatarias Sanggarias Tatang Aldi MUA Mbak Yus semoga menika asisten saking Tatang Aldi monggo kadhereken manjingipun ponang pinanganten putri Rahayu Devi Oktavia kadheren talang pati sakembaran Pagrayu Pager Bagus Domas Manggala hangan diobon obon kerobongan jangkep dhateng Handrawina unjuangken tawening katara kucur sarasara kerobongan ibu ponang pinanganten kadhereken semoga nuwun saking Sanggarias Tatarias Tatang LI MUA manjingipun ponang pinanganten patep ngenem Kang Mas. Mijilangenira temanten putri lampahira halon mijilangenira temanten putri lampahira halon ginarabek Bataya yuwananira solahira wingit lirhapsari tari tumurun lir wito tari tumurun sari sari tumurun ong hong gumiat manjing Sri Atmaja kaliyan Putri Rahayu Devi Oktavia manjing mijil wigaring bias duh biyong ban manjing Sri Atmaja kaliyan Putri Rahayu Devi Oktavia
Kakandhi Bapa Siswanto Ibu Rantini Rob Sidom saking tepas sang kemarang lumarak tumuju sasana pawiwahan warga minggawon satinggil Binaturata kadharan pagrayu pagra bagus do Mas Manggurangan diobana bongkrobongan jangkep dakepun hontor war unjati tawa ning kacara kucur guna kaya sarasarana robongan jangkepipun nang winanganten ana sesetya coplok jemaah wonten dalam agung Bapa Siswanto Ibu Ratini mapan wonten ing gedung dawa ngetas kradinan loro kabar hamrawani waring sarita kang kinrat ing jagat endang budhe kang adiluhung bumi asli waka minggahipun Sri Atmaja Putri kawisan hajat julu Ratu Sedalu Rahayu Devi Oktavia hamurat marang ridaning kepareng sataka lan siaga manjing tumut sasana pawiwahan agung haninji pawiwahan sajaga jejulu Ratu Sedalu monggo lamun Nandra kurang candra mangkara piyai kang luhuring budi mula kang dipun tresnani para sesami lamun to Sinandra kurang candra yen to nesu saya tambahi yen to besengur saya tambahi mut mula Datan ayu pasuryan hangagem busana kang sarwa hireng sarwa cemeng ya sarwa Kresna haruming sekar melati hangebengi sadroning pawiwahan pahargyan dasar ayu pasuryanipun nang kenang Sri Atmaja Devi Oktavia irpepeh hangagem busana kang prawes marinata bumi asini bawa tanggaping sasmita pagrayu pager bagus hanami wujudipun kembar mayang sakembar Kalpandaru Dewandaru Jayandaru Manggala Yudha nggir kula wonten timbalan dawuh kene minggah kana sating Binaturata iki wujud kembar mayang sakembaran ya tampanana kabedhol umuja sasana paniti busana parem ya Gusti Ratu minggir sendika ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh digawa sing ati-ati aja nganti kari aja kaya bocah cilik nggir sing ati sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama kabedhol sekar maing kambar Kalpandaru Dewandaru Jayandaru wonang pinanganten sarimbit Rahayu Devi Oktavia mandhap sating Binaturata tumuju ana sasana maharung bali pinangun ana sak ngandhipun Taraka Pagung hangani rawuhipun hadjuluk Sang Maha Prabu Cahya Soleh Rasmanda bedol sekarang maing Kalpandaru Dewandaru Jayandaru pager bagus do Mas Manggolo
keparang lumatak tumuju sasana pawiwahan hajejul Sang Maha Prabu Cahya Soleh ras Amanda ki pangambya saking Sundi Bangreja Lor Pitu Ngawi dhewe keparang tumuju sasana pawiwahan sahargyan Gemat Siniwaka lumampah wonang benanganten Kebo Giru. Sagung para tamu kagum putri semoga keparang jumeneng sentawis tamu undangan diharapkan untuk berdiri sejenak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallu alaihi. Oh
ajri wis kodheng padha ngorek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah wa inna fi dzalika la'ayatin yatafakkarun. Wong wilahing nastuna sidang bawane langgeng. Mesti oleh kang jaring para kina kepareng gaponang kenangan sarembit hajejeluk sang oratu sedalu raja sedina. Rahayu Devi Oktavia kali para Mas Cahya Soleh Ras Kemanda dauk mitur adat tuneka lumampah wonten ing dusun Kedung Dawa ngetos Kradenan Blora kanthi ingkang adat kasinengger manjing putra putri manten tumuli Sang Wahyu Juda Wahyu tentreman Wahyu kampulan Wahyu kabagyan manjing wonang pirangan saring becagine kesendir tahawarni herawarna abang putih minggah wong satingil ngatur tumuli Sang Laras Moyo Moyo keparang manem Bromo kakung lan putri
dadak bisa gawe marang dika ingkang turina wengi dadi ati prasaja tur bisa momong gumiat rahipun kadang pisan Sutrisna langgam dadi ati monggo. Suwuk ngoten nggih. Nggih Bapak Dalang. Ya, bindeng ya. Apa pilek kok kene rumah saya. Iki suarane jenengan teng pundi? Bindeng. Aku pilek ya. Nono, enggak? Panon ingkang tanpa pindan garap bareng marang katang pisan sedherek-sedherekipun foto kasih Ibu Sarti jangkepipun katang pisan njeripun Bapak Rastianto Ibu Mainem sing saking Sundi Mbang Reja Loro Pitu Ngawi jemejaripun ponang pinanganten Sarimbit Rahayu Devi Oktavia ugi Mas Cahya Soleh Rasmanda sagung para tamu kakung putih ngasredan semoga kakang disekeco hangasteni jauh panjipun ingkang muga kepareng jero tengah pangestu Bapak Siswanto Ibu Ratih mugi adicara samangi promadi wusana ginanjar kawit sing amin amin Allahumma amin canda
adicara kalajengipun karanten ing kalenggan siang menika boten-boten adicara waosan ayat suci Al-Qur'an. Semoga menami mgalih sami nderek-nderek donga pangestu kunjuk punang pinanganten Rahayu Devi kali pura Mas Cahya insyaallah nggih mangun dalan agung manggih kabejan kamulyan pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah amin amin Allahumma amin. Saking pertama kali kesedan kula menika pangandhaliwara kepareng pratitis kang najara saking purna penakit kepareng samangke kawiwitan ponang pinanganten putri Rahayu Devi Oktavia kepareng ngaturaken pangabekten sembah syukur kalbu kalipun ingkang garwa Mas Cahya Soleh Ras Amanda ingkang kepareng samangke dipun pratitisaken adicara sembah suklebeng saipun Ibu Parangga Busana Tataria Sanggarya Sanget Tatang Aldi emu saking Lego Wetan beringin kawiwitan punang piringanten saribit Rahayu Devi Oktavia ngaturaken pangabekten teng padaning Ibu Pertiwi. Sabating suntune angulat ponang pinanganten saribit Rahayu Devi Oktavia kepareng aturan pangabekten kunjuk ingkang garwa Mas Cahya Soleh Rosmanda Kang Mas Devi Yayi semoga kula dherekaken mangku puji syukur yen tampeng pangastu kunjuk jeneng bapalanipun Kang Mas ayo yen kowe mangono Yayi tak kandhihan nanging Swan mring bapalan ibu ora kena nggawa barang curiga bara landhep bara lincip ya pusaka apa wae ana geger malih kang sapa wangunus sendika ngesaken dawuh Kang Mas kene tangan Yayi Kanjeng Rama mara sepuh kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama semanten ugi kula Kanjeng Ibu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk cecimat desang kula Kanjeng Ibu sedaya kalebatan kula diagung pangapunten Kanjeng Ibu ya ngger anak Yongger Devi Oktavia ngger muni bulan bapak wis pangestu nyanggonmu bebian agung muga-muga ing tembe burine anggonmu kayuh katresnan kayuh kang sejati lan suci bisa ayem-ayem tentrem Yongger wis tak pangestu ning pusaka kado-kadoan Bapak Ibu ra iso ngkahi apa-apa mung siji sangka donga pangestu. Muga-muga ayem-ayem tentranggan omah-omah yo sing rukun. Jarukun karo bojomu yo ngger. Sing ngestaken dawuh. Sedika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Ngger anakku mantu ngger Cahya. Kula wonten balan dawuh. Bapak Ibu mung titip peling wae. Dos pundi? Titip anakku wedok yo ngger Devi Oktavia. Tresnanono sayangana cintana aja nganti tak lara pemeneh tak sia-siake yo ngger putraku ngger. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kowe kang suwan kula ngaturaken pangabekti kula unjuk Kanjeng Rama. Semanten ugi kelepatan kula itu pedhot pangabekti. Semanten ugi kula Kanjeng Ibu ora sepuh kula ngaturaken pangabekti kula Kanjeng Ibu restu ya ngger anakku ya ngger bocah centorong bocah sikit bocah gaget di dhuwur ya ngger Cahya Soleh Rosmanda. Sangko kadarmu bapane wis pangestu ning wis dongake muga-muga yenmu pranagung gayuh katresnan ingkang suci lan lair batin.
pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, pikantuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Manjing keluarga ingkang ayem-ayem tentrem. Mung baku wae mung bapak ibu emeling muga-muga anggen Branagung iso ayem-ayem lahir dan batin. Kasih atur aja nganti lali, aja nganti ngirwani kewajiban saben dina salat 5 wektu yo nggih. Eling-elingen sundika ngestaken Jawa, sundika ngestaken Jawa kawiwitan lumadun telu upacara kapareng kabiyane karsa kepala saman acara kujur Gunakaya tumrapun ari kakung Raka Mas Cahya Saleh Rosmanda kepareng aturaken pengacara kujur tumrapun kewajiban tanggung jawab ingkang garwa hanguripi hangayomi hanggolek pangupaya jiwa mate ingkang garwa Rahayu Devi Oktavia nggih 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 yaipun kiyeneng acara kujur Gunakaya Joko Tampanana sarasarana tanggung jawabipun kakang ing wektu dina iki siadi wis dadi tanggung jawabku golek pangupaya jiwaku mung aku wae muling nyuwun donga pangestumu ya siadi sanika ngestaken dawuh Kang Mas kula tampi pangapunten ya Kang Mas kepiye asuk Gunakaya menika sumangga nek prayoginipun monggo kalipitaken dening bapak lan ibu oh ya kaya mangkono ayo kene tak kanthi sayang ayu kalitepaken dening bapak Kanjeng Rama Kanjeng Ibu piye ngarah anakku gak sangara kula nasuk kula saking Kang Mas Cahya kula titip dening panjenengan Bapak Ibu yo nggih tak tampa yo ngrasuk Gunakaya nggih tak tampa yo tak simpen kanthi simprem ana sentong ing bawane ibu muga-muga tembe mburine apa sing mbok kaya mbok sepengini saka sang kasembatan yo nggih sembeta ngestaken sembeta ngestaken Jawa kepareng dadi cara kepanah-panah paripurna kasar kujur Gunakaya lumadipun dar kepul Hontar Wina sekul punar sekur ngaris punar sekarane sego kuning dulang-dulangan ponat kakang putri kepareng mayun samangi pun jantir tawon ning samarap
pamoreng suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpeng telenging kalbu pambukaning warana tarling saking liyep layeping haluyup pindha pesating supena sumusu ping rasa jati Posnya paripurna ngajeni poso korban ajang bagi sepah sumekalbu kang dipun tratisake dipun bayus ki parengga busra tataria sanggarya sangi tatang aldi MUA sangi lega wetan bringen ngawi kabeh tekalso berkah foto lagu rumiyin foto-foto keluarga lagu semoga dhuwur saestu nyepakipun pangapunten kula dereng nampi pasugatan kiseratan ingkang kepareng foto mila samangke keluarga besar saking Sondi Bangun Rejo Lor Pitu monggo kasuwun berkah foto kalian ponang manganten mengki kasusul foto keluarga saking keluarga ageng Bopo Siswanto Ibu Ratini wonten ing Kedung Dawa Ngetas monggo Bapak Ibu saking Sondi keluarga besar saking Bapak Restianto Ibu Mainem monggo berkah foto kabundut gambaripun monggo Bapak Ibu Pak D Bude Kang Mas Mbak Yu monggo kalian kanca-kanca manten monggo foto monggo Bapak Ibu Mas Pak D Bude monggo foto kalian manten monggo Mas Mbah Bapak Ibu Pak D monggo foto rumiyin monggo Mas Bapak Ibu Bapak Ibu Mas monggo foto monggo Mas Bapak Ibu Mbak Bude Pak Po monggo foto monggo Bapak Ibu Mas terus saya lah yo piye terus penak lah aku renek tulisannya nyebutnya sapa kan ya ora ngerti kok ya nyuwun pangapunten monggo among tamu among rawuh sedaya kasuwun berkah foto terlebih rekan-rekan manten yang hadir bolo SMP bolo SMA bolo kerja monggo kasuwun berkah foto kalian ponang pinanganten candha adicara kalajengipun wonten sasmita ingkang kula tampi nyuwun pangapunten adat lumia ingkang tasih senengker wonten ing Kedung Dawa menika wonten brokowan panipun wilujengan kunjuk yang pujangga agung sampun Mbah Jasno monggo Mbah Jasno kepareng ngiyaraken adicara ingkang resik lumampah wonten ing Kedung Dawa punika wilujengan panipun brokowan bebene wonten ubo rampe semangga dipun sametegati saking kadang pramuladi dene mboten monggo kepareng ngiyarke mawon sak cekapipun makaten wedal sasana kadereken semangga Mbah Jasno semangga